Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bocah-bocah, piye kabar dina iki? Muga-muga kabeh diparingi sehat. Amin. Nah, dina iki kita arepe sinau babagan dolanan. Sadurunge sinau, ayo bareng-bareng maca bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Dolanan ing bahasa Indonesia uga diarani permainan. Ana dolanan modern lan dolanan tradisional. Iki engko Ustadzah maringi contoh dolanan tradisional. Ayo disimak bareng-bareng. Ayo, sapa sing ngerti jenenge dolanan iki apa? Ya, bener. Jenenge dolanan iki yaiku poli. Ing bahasa Indonesia diarani voli. Yen dolanan kudu ana lawane. Masing-masing tim jumlahe wonge ana 6. Carane dolanan yaiku bale diuncalne menyang lawan lan lawane nangkep bal kuwi mau. Yen dolanan iki diarani egrang. Yen arep dolanan egrang, kita kudu nyiapake kayu utawa pring sing wis dibentuk kaya ing gambar. Yen arep dolanan, kita kudu golek panggon sing luwih amba ben dolanan egrange luwih penak. Ayo, sapa sing ngerti jenenge dolanan iki apa? Ya, bener. Dolanan iki jenenge semprengan. Utawa ing bahasa Indonesia diarani lompat tali. Carane dolanan semprengan yaiku rong bocah nyekel tali ing kiwa tengen. Bocah liyane mlumpati tali sing dikibas-kibasne karo kancane. Dolanan iki jenenge kasti. Yen dolanan ana ing lapangan, kasti nggawe bal sing cilik. Kasti ana rong regu. Sing siji regu ngantem, sing siji regu njaga. Gambar sing iki mesti sampeyan wis ngerti apa jenenge. Yaiku bal-balan. Yen dolanan bal-balan kudu nganggo bal sing gedhi. Kuwi mau sautara contoh dolanan. Saliyane kuwi mau isih ana macem-macem dolanan. Alhamdulillah sinau babagan dolanan wis mari. Saiki wayahe sampeyan nyatet catetan saka Ustadzah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.